warga masyarakat Pandean. Nggih. Badhe nderek-nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Niki lak dalam rangka HUT RI yang ke-80. Lah kecamatan mboten wayangan, Pak. HUT ngoten niki. Dereng. Oh dereng. Oh nggih. Anu, efisiensi niki marah. Waduh nggih. Wis monggo lah Pak, nggih. Jenengan ingkang langkung pono, langkung pirsa, nggih. Atus pundi kersanipun nembang menapa nderek? Niki Pandian Kecamatan Maspati Istimewa dari Jogja Istimewa. Oh ngaten. Nggih. Jogja Istimewa. Nggih, sik sekedap, nggih. Daleme pundi Pak panjenengan? Barat. Purwodadi. Oh, anu tenggene Mas Dalang Putut mriko. Nggih, riyen Pak Anom Surata niku leh belajaran dalang teng ngajeng kula. Oh, ngaten. Nggih. Nalika tasih anu nggih, tasih sinau rumiyin. Nggih. Pak Anom Surata niku Purwodadi, Purwowitan terus dadi dalang kondang niku berangkate saking Purwodadi. Nggih. Tur manut informasi dawuh saking Pak Deanom yen mboten salah lho, saimut kula malah ingkang paring senjata nami tambahan Anom niku malah wiwite teng niku barat niku. Purwodadi niku. Ngajengan kula Pak riyen. Oh nggih. Luar biasa. Pun siap kanca-kanca? Nggih. Oh nggih, monggo. Nggih, salah setunggal ngancani ngeten. Mang pilih Pak, sinten Pak? Pun nderek mawon. Mbak Tuti. Ayo coba kaya apa? Nggih. Kula padosne sing bener-bener nggih. Niki kula padosne sinden kula sing paling istimewa, nggih. Niki digodhog ra iso empuk niki, Pak. Nggih. Pak Sekcam. Dalem. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, sugeng pepanggihan wonten. Sehat nggih, Pak? Alhamdulillah. Kok bawa tasbih ini saya malah bingung. Itu tasbih atau apa, Pak? Nggih. Kersane selalu ingat kepada Yang Maha Kuasa. Oh, ngoten. Aduh, panas tutik panas sih. Panas sekali karo aku. Ada pantun buat Pak Camat, Pak Seksam nggih. Nggih. Beli tomat di Maspati. Cakep. Pak Camat, jenengan selalu di hati. Apa iya? Kan podo tomate, mat. Matur nuwun. Pripun Pak ngersake pripun, Pak? Nggih, niki ya karena Pandan itu termasuk istimewa bagi saya. Nggih, pripun? Ini ya perangkatnya Pak Lurah dan perangkatnya itu orangnya rajin, disiplin, ya patut menjadi teladan. Makanya saya gelari istimewa. Pajak itu pun juga paling cepat lunas sebelum 17 Agustus. Wah, luar Tepuk tangan untuk masyarakat Pandean. Tenan. Tertib hukum. Ayo, nggih. Niki lurah nggih tertib wau. Pajak teng sinden nggih awal sampun lunas. Oh, sinden kok pajak ora. Pripun to Pak ngersake napa to Pak? Jogja Istimewa. Ampun jelas kok. Jogja Istimewa. Monggo-monggo Pak, ampun dangu-dangu mangke bahaya jenengan malan. Yang nyanyi juga istimewa nggih Pak nggih. Iya. Ayo. Monggo diaturake, yuk dados. Monggo Pak Seksam. Mangan tahu rasane, mangan sangu, rasanya sangu, tahu rasane, susu, rausan mecucu, terus naku rokowe, rabakal tak maju. bunga tenan rasane, wong kang lagi gandrung, tak berjuangke nganti janur melengkung. Siji-sijine aku kenal karo kowe, mentopo anane ada jumalan, bakal ilang.
Awas bojone nesu, bojone nesu. Asik. Ayo yo. Sare koyo. Senajan saanane sing penting kowe. Kembang tahu rasan kaya ngombe susu. Susu bunga tenang sasare wong kang lagi gandrung tak berjuangke nganti janur melengkung. Ayo kowe siji Apa anane bakal retre Jumalang sakura bakal ilang Sok Jogja kowe jan istimewa kowe siji-sijine aku kangen karo kowe iya apa anane tresnaku ra bakal retre Jumalang sakura bakal ilang Aku Jogja kowe jan istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa Wah. Lagi jan pasangan ideal tenan. Tik ning sing sopan karo Pak Sikcam so nuding-nuding iki lho. Ora. Enggak boleh. Ini seni. Enggak apa-apa ya Pak ya. Seni Suka Pak toh, Pak. Jalan. Pokoknya wong nek seneng seni iki matine angel. Nah, Iya. satus. Iya, mati sumeneh ya, Pak. Mati urip neh, mati urip neh. Celeng demalung no malan Nggih, iku. Pokoknya kaya caleng demalung wae. Sampun Pak. Nggih. Sampun apa malih Bapak? Malih satu lagi. Oh, satu lagi sama Mbak Dian. Pisan to. Oh nggih. Saya tidak suka Pak kok Sikcam sama langsung Mbak. keteliukung Mbak Ewisan. Wah, nggih. Dan semangat nih, semangat. Selalu semangat sama Pak Sikcam. Ngatos-atos Pak Sikcam niku kurbane pun kathah, Pak. Napa nggih? Nggih. Sesuk-esuk delok wae lho. Monggo sing kula tak melok jogeti mawon jenengan nyaku sing iboh ngoten Oh mawon. nggih, yang ibah ya Pak ya. Jare Pak Seno pokoke bagokan tekan isuk ya ora apa-apa, sing penting wong seneng ngoten nggih. Nggih. Niki mungkin nek bar bagongan ora perlu ada ambiar, nggih to. Niki dihibur niki. Nggih. Ngersake napa Pak? Pun kula manut jenengan mawon. Oleh ngono loro, Pak. Loro. Sing joget loro. Yo Yan, Dua. pisan ya. Nggih. Kuat toh Pak 1 lawan 2? Kuat nek ini. Iya. Pun monggo. Nggih. Ngono Yan, nggih. Nanti jenengan joget lho Pak nggih. Ya pun toh. Nyawernya jangan lupa loh Pak. Oh, terberes. Iya. Kalau Tutik lupa ini. nanti tak cari di rumah lho. Nggih. Ngapunten Pak, sinden kula bareng ngerti jenengan malih kaya ngoten niku. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Senengane sip. kasih PMD niku nah. Wah, nggih, siap, nggih. Monggo Mbak Dian, Mbak Tuti bersama Pak Sikcam. Ayo. Ayang-ayang, yo. Hey!
Malah bagong kabeh. Hei. Wah. Dadi tenan iki. Biasa Pak tak seksam nggih. Jenengan kok ya iso njoget bagong barang to Pak jenengan? Alah niki pokoke nek teng kecamatan niku ibarate kertu dados ya ker Mas, kalih ulama ya iso awor, kalih wong mendem ya iso awor. Nggih. Kalih dalang ngeten iki nggih kudu iso amor. Kabeh niku visi misine ngomong. Nggih. Ngomong tapi tetep waspada ngati-ngati. Nggih, hati-hati. Ngomong mendem ya ora perlu mendem. Nggih, nggih. Nek kalih sinden kudu nyawer, Pak. Oh, jelas lho, wis arep munggah ngono kuwi wis dipersiapne karo kasih PMD. Wah, gaya anggaran kecamatan, Mbak. Nggih. Lah, kecamatan kapan wayangan, Pak? Nah, niki kula sing bingung niki basa di efisiensi ngeten niki terus pripun? Nggih dana pribadi to, Pak. Dana pribadi to Pak jenengan nih lho wong gagah gede dhuwur ngoten kok. Dana pribadi Kok dijalukne hubungan BKAD iki kudune nanggap Pak Cahyo pun tadi. Nah, cocok. Cocok Pak niku. Kedepannya. Seneng jenengan make sewengi mun ketok-ketoken mungkin. Ketok-ketoken. Jenengan ora nanggap pun tak pripeni Pak ben bengi. Yakin. Pripun derek-derek setuju to? Setuju. Ya muga-muga mungkin jenengan dongakne. Nanti kan persatuan desa-desa itu badan kerjasama antar desa. Nah, sekali-kali niku mengke nggih tanggap ngoten. Pak Cahyo pun tadi niki teng mriki pasaran sesuk ning Teguhan di Imben ning Manjung. Pun pokoke teng mriki niku jenengan dolan teng Purwodadi Mas mengke ketularan mengke. Saya dadi dalang ngoten lho. Oh nggih, amin. Lah rono lek ora ditangkap arep nyapa lho, Pak. Pas tanggal 31 niku tesih kosong, Pak. Nah, gawe apa
niki sing nomor loro urung mantu nek sing. Lah kan niku lho Pak, dinteni niku lho. Mosok nyumbang lagu terus. Nggih. Nah, yo. Pripun Pak niki? Matur nuwun, matur matur nuwun. mawon, Sik. Nggih. Pripun niki genahe, Pak? Niki pripun genahe Pak? Sinden kuwi bareng ngerti Pak Sekcam malih kaya kotak amal. Wah, jan wis. Lah, niku enten abang-abang kathah lho, Pak. Titik. Matur nuwun, Pak. Nggih. Wis. Lho niki wonten nemi, Pak. Coba ngeten, Pak. Oh, saya melok nyanyi, Pak. Oh, alah. Diane ora ngerti efisiensi iki ya. Matur suwun nggih, Pak. Matur nuwun, Pak. Terima kasih Pak Sekcam, matur nuwun sanget. Nggih, panjenenganipun sembah nuwun ingkang agung. Ya, Lah, piyayi Jawa nanggak wayang kuwi mesti ana unsur duane, Nduk. Mosok. Ora mau sekedar hiburan. Ngopo kok ngersake lakon wahyu katentreman, muga-muga desane diparingi tentrem. Wahyu kamulyan muga-muga sedaya dipun paringi mulya yen mbangun pura kencana lawang gedhe menuju jaman keemasan ya muga-muga dijabahi kalian Gusti Allah ing mapan wonten ing pandhian sedaya kemawon saged sukses lancar menuju ke jaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Ya ri palungguhan iki magita kita mbacune gelar cerita engko gojeke isih ana wektu longgar ngen gara-gara. Ayo tak dherekake, Mak. Yo. Oh ngambara ing awang-awang ngelangut kebasan tanpa
Oh. Oh. Wah. Tetek nyokong ngaluhur dasar gagah marnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abal ratu wong pakota Raja Manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat Prawadya Bala saka negara Panjang Gribik apa to darunan Ripalungguhan iki kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga bab wigati ing bakal ndak babar magepokan anggenku nyidra kelawan Bathari Sri saka palenggane ing negara Ngamarta sing nyatane Ripalungguhan iki kasembadan panjangkane Nilotarsaka nglenggahake sang Bathari kesuburan mapan oning Taman Sari negara Panjang Gribik kene inggih Raden lajeng kados pundi yektine supaya panjenengane bisa lestari sempulur tetep lenggah ning negara Panjang Gribik bakal ndak palakrama tur dasari Nilotarsaka wis edan kepayang ngengleng bingkleng anglelamong kedanan kelawan Sulistyaning warni ya kuwi sang Bathari Sri ning saben-saben ndak ngungkrum parandene dheweke mung mlengos nampik marang katresnane Nilotarsaka sing diepi-epi sing dianti-anti sing digayuh mung kepengin bali marang negara Ngamarta dadi cetane Ripalungguhan iki yang dadi klilip munggo ing netra ora ana liya kejaba mung para warga ing negara Ngamarta marmo kang kaya mangkono Ripalungguhan iki aja wedi kangelan krek lampit brungkat kimpul maton lanang nyekel gaman uruk perang marang negara Ngamarta yen Ngamarta lebur tumpur tanpa dadi tan wurunga Bathari Sri ora bakal bali marang negara Indraprasta mau lho inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Raden keparengipun bidal bincang menapa nadyan colok lintang rambatan pundak sambung obor budal dina iki uga lho nggih ngestakaken dawuh umalebet bandera rontek melumbuk tampur busananing wadya gumebyara Srika Wuryan kumalarenge begi sorake tumoro
Flok. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Oh, how? Flốt. Oh, hey, oh, hey, oh. Oh. Oh, đặt hả? Oh, oh. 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 Ôi! Ê, ha, ua! Ua! Ha! Ê! Ha ha ha! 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 Ua! Ha! Ô! Ha! Oh! Ah! Oh! Hey! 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 Ha ha ha! Hey! Oh! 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 Ah! Hey! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Yo, maju. Ayo. Sipate para manungsa Ramoting kayon punika makan Panteng kepek jago merel kabeh mau Mapan jroning manungsa Macan kalah panteng nyukur
tetengayo gakono sira ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning wari madha kulam tanpa tuwuk mina jero samudra mila gugu saben hari ing paladalah tiwas kebeneran Ripalungguhan iki ndak sawang Wanoman tindak oning Karang Kadempel kene. Ya nggih anakku Antasena bocah bagus. Kabar wis mebar warta wis rata lamun to Kyai Semar kagungan gegayuhan ingkang luhur nedya ambangun pura kencana. Mongko wis cetha lamun to gedhe labo-labete Kyai Semar marang Anoman wiwit jaman Ramayana nganti Ripalungguhan iki Anoman tansah dimong dening Kyai Badranaya. Mula yen panjenengan kagungan kersa ingkang becik kaya mengkono yen nganti aku ora nyengkuyung aku ora nderek mbebantu tan wurunga dosa apa sing bakal ndak sangga. Ya syukur bagi sewu yen pancen kaya mengkono. Ning Ripalungguhan iki nadyanto panggayuh kuwi luhur mesti wae ana sambikala ingkang nggoro-godha marang gegayuhan ingkang suci iki. Lah mula kang mangkono Antasena kowe minangka pandhigane para nom-noman aja nganti pegat ing kaprayitnan. Pancen sing seneng karo para Pandhawa Kyai Semar ki akeh ning sing serik ya ora sithik. Aja nganti gegayuhan ingkang apik iki banjur digoro-godhong ibarate banyu sing bening diobak-obak dadi butek. Mula kabeh kudu siaga ing diri sawega ing gati aja nganti kendho anggene tetep jaga marang kaprayitnan Antasena. Angya kala Pandhawa byuk gumulung mangsiring sata Kurawa ingkang naga ngebat-ngebati gengira rikalanira nguni naga makikian kumambang katonku mawang pisanyo manampek kisih
manaut sikra marang risang bayu siwi watatita gawe kaget ana monyet putih tuwek elek keklek mripate menteleng yen pancen bisa guneman mara gagi sajarwa sapa tambuh marang aku pendhita kendali sada Hanuman kang dadi aranku Anoman dasar para nyata dampyak-dampyak iki grombolan saka ngendi grombolan piye iki prajurit muri saka negara Panjang Gribek kowe tambuh marang aku kumandang garba kang dadi aranku kowe bakal menyang endi kowe wadya balamu pirang-pirang ninggaling tata krama pating crungat pating cerangap kang dadi gamane apa sing kok tuju blaka suta blak utang terus terang ner kang tinuju negara Ngamarta durung marem rasane ngati lamun ta durung bisa ngosak asik ngrata padha bumi negara Ngamarta mula kowe nyimpang ngiwa utawa ngendi sing jenenge para Pandhawa pocoke janggane blangap-blangap paton ngucap yen pancen kaya mangkune ing dadi panggayuh muri palungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karepmu bisa kowe ketemu kelawan para Pandhawa lan uga ningkes warga Ngamarta waton pinter njebel dadane Anoman piye Rodo mentap lereki netap Dukaya kinepe Jojo bang mawingo wingo angis sugih kendel bondo wani legian golek momongan bopunuk golek pasangan prangi tatel ngraja wujud mung bedes-bedes ki derajate sak ngisore menungso arep wani kelawan aku sing kok ndelke apamu tanganku ndarat nerdadamu orang kelayang nyawamu tak guroni batangmu parah Edian ra ngomong yo hey hot hey oh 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 at tinggal at tuh yung tuh awas ha wait nadalah rubuh kowe hei candaet wait wah foto yo waduh mati aku yo kowe what hey yo lo ha wait wo ha oh ha wait
Aduh yo. Oh. Oh. Tukel gulumu lo. Ah. Duh yo. Ho ho. Het. Wah. Lo aat. Wah. Duh yo. Duh yo. Parat. Hat. Jika skillmu, weh. Wait. Wait. Hai. Weh. Ho, ut, ahat, ho, lo, wa, ho, hat, waya, ho, ho. Wah. Ya, kowe. Oh. Wait. Edian. Oh. Hey. Lo, wa, wet, at. Duh, yo. Hop. Ha. Hop. Ho, ho. Lo, at. Yo. Lo, etian. Lo, ha. Wet, wa. Ramingkat pecah sirahmu. Wah. Hey! Wah! Oh! Weh! What? Lo! Ojo digondeli ya! Loh, yo! Oh! At! Lo! Ho! Wat! Wa! Ut! Weh! Ho! At! Lo! Ah! What? Hey! Wah! Ha! Ha! Lo! Lo! Hey! Wait! Wah! Ya! Wait! Whoa! Waduh yo. Wah. Wah. Hei, mundur. Parat, cekel, nggo ingon-ingon. Ayo, cekelen aku. Ho! Wet! Lho. Ho! Hei! Lo! Wet! Duh, Yung. Aduh, Yung. Lo! Wet! Loh! Lo! Wet! Ya! Lo! Wet! Ho! Ha! Wah! Wah!
Wah. Oh. Wah. Oh. Wah. Loh. Wet. Weh. Lu. Oh candak sirahmu weh. Ya. Parat. Heh. Ketek apa iki? Po. Het. Loh. Loh, ah. Loh, yo. Hop, hop, po. Lah, lo, ah, wah. Lo, ah, po, wah, ah, het. Loh, yo. Po, wah, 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 wah. Wah. Po. Wah. Po. Oh, ah, hai, wah, oh, wah, oi. Hei. Wai. Oh. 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 Mutiar. Yeay. Oh. Awas. Pas. Wah. Hei. Wah. Oh. Hai. Oh. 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 Ha. Oh. Wait. Oh. Ada ya. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata waduh Raden aku njaluk ngapura Raden aku njaluk urip ya perkara kowe njaluk urip gampang ning dumadine paperangan iki mau ora cetha janjane bibit kawite iki piye kowe sak wadya balamu saka Panjang Gribek nyerang negara Ngamarta kuwi tujuane apa kowe tak wene urip tak wene pangapura watana gelem bloko crita magepokan lelakon iki ning janji mingkem lambe wak pocok janggamu menawi kula bloko badhe dipun ayomi nggih kaliyan matur kula dipun utus dening sesembahan kula Raden Nilotatsaka. Nilotatsaka menika putranipun Sinuwun Prabu Gembung tanpa sirah ing negari kula Panjang Gribek. Supados nyerang negari Ngamarta karana Sang Bathari Sri ingkang dipun epi-epi mung badhe kondur dhateng negari Ngamarta Raden. Lho, lah banjure palungguhan iki Bathari Sri lenggana ngendi? Jujur kemawon sang dewaning kesuburan mapan wonten ing Taman Sari Panjang Gribek.
Sanggeni. Kakang Antasena piye? Nah, kanthi tekane mungsuh iki mau malah ana trontong pepadang. Kaya sing dingendikake dening Kyai Semar, kenapa kok ripalungguhan iki para among taning negara Ngamarta kabeh padha prihatin, kabeh padha nangis. Mongko wong Ngamarta duwe kapitayan lamun to Gusti kuwi nyipta wujude widodari ingkang ngreksa bumi, ya kuwi ngreksa kesuburaning tetanduran sing abebisik Sang Bathari Sri. Ya, bener, banjur jebul Bathari Sri jengkar saka negara Ngamarta cinidra dening Nila Tatsaka kuwi putrane Ratu Panjanggribik. Ripalungguhan iki Mbok Sri mapan ana ing Panjanggribik. Lah iki mbok menawa kena kanggo srana yen Bathari Sri kondur meneh marang negara Ngamarta, tan wurunga bakal subur tetandurane para kawula Ngamarta. Yen pancen kaya ngono, aturana mrene Kakang Gatot karo Kakangku Abimanyu.